Pungkasane alhamdulillah iku wujude wong ahli ibadah besok yen mati ben antuk barokah Ya, hati-hati marip terus ngisak ya dan lunga patila tuku gula bumbung urip ayo do nanggap ketoprak besok yen mati ben munggah suwarga kenapa sih jatuh? gara iki wis merdeka wiwit taun 45 zaman biyen Presidene Bapak Insinyur Soekarno pripe wong cilik dijak enggayung merdeka kaping pindho Bapak Soeharto Pak Suwarto murah sandang uga palawija tanduran pembangunan saben taun mesti ana presiden lengser utange sak gunung Muria kaping telu bagus Gabibi piyaine cilik ahli teknologi asik Timur merdeka Indonesia merasa rugi presiden lengser mergo direformasi demo diterusne asik Simbah Gus Dur bagus tur karepe pejabat kon berbuat jujur berarti apik alase entek padha udur pejabat lako padha ngelamur diteruske terus ke sapa Bapak SBY Pak SBY berantas korupsi diutamake biar aman rakyat cilik padha entuk BLT nanging sing sirahe ngeluh sing dadi RT kok sing dadi RT ana RT BLT nggonku dadi rujak sing sugih entuk Ya, wetenge saya wareng kan. sing ra duwe ora entuk pikire dadi dudek jebul sing ngedumi matane pikir Saru iku. Ayo. Ya. ini zaman biyen Ya. enak ya ada gede Mas Iya ya, aku iso apa ora ya? Ayo Lek, Ci. jadi gebyah oh ya apa besek kurang-kurang rakuwe ya Langsung. dilangsung no tunduk wis pinter bocah Enak iki. Iki kowe aku nek terima ngono kuwi ya pinter iso apa ora? kan ngono kok
Titik sapa pengen ngekar-ngekar gamelan. Wong sing nandur bakal yo ngundang. Jelas sentimen iki. Ora sentimen. Lah tanduramu piye mulane undang-undangane ya bener ah? Mosok kono penak-penak kok aku. Ah iya wong kuwi Kene penak mosok kowe. kudune ngamen ya Mas. Tak gendeng kaya kancane Mas. Ngono, aja angger joget ae mbok joget. Mas, nyuwun gendeng kaya kancane, Mas. Sing penak. Mas, nyuwun gendeng kaya kancane. Nah, Wis ngono kok. wis wae ngono. Wis ngono kok. Sing penak lho. Ya wis. Wis sing penak-penak. Aku tak tabi nganggo cangkem gue lah. Ting nong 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 kita gendung. Tang nong ling nong Kita gendung. Ting nong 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 tak tung tak tung. Iku ora wong joget iku. Jan ora penuh blas. Ayo mulane ta. Awake dhewe iki Joko plak, jolodong, jolodon. ah Lu bacaan iku. Sampai mulai dino iki Wis diwanti-wanti karo Pak Jolodon. Ya, saiki triojo. Ya. glinding. Mulane melu ning Kidung Kencana ki kudune semangat. Semangat aja. Semangat. Padha karo panjake lho. Wah, apa nek sing badarga. Semangat. Semangat pon. Muga-muga ae ya Dongakno karo masyarakat Pondoan. Pondoan. Bengi iki Kidung Kencana pentas ing Inggris desa desa Pondoan. Pondoan tayu. Nah. Mbok dongakno sing piye? Tatungano sing muga-muga kemari paloji nawe. Ora sadang ora pangan omahe. Pak Inggine asmane Mak Narno. Sunarno alias Noglas. Pak No. Ora arah wis Noglas. Iya sore mau Noglas. Noglas iku pengusaha Pengusaha apa? Koco. Pengusaha Koco. Ya tukang entut. Lho apa? Lah itu bakul tawon. Enggak. Iya. Madu iku. Terus carike namine Pak Susanto. Pak Susanto. Oh, awake dhewe ketemu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dungan ada. Piye-piye piyai kene kabeh ya wong-wong niku sing dadi pang iku maune ya wong pondokan. Wong kepondokan. Dadine saora-orane duwe putra iku dilebokno ning pondok iku ya muga-muga Masuke ya dadi bocah sing Nek sing wedok iki kudune solehah. Sulika. Mulane ana-ana ngene kae. Apa? Wis piye-piye ku bibit iki pengaruh. Bibit arek ora pengaruh. Bibit yo pengaruh. Bibit unggul wis dene sing apik. Kacang ora ninggal. Lanjaran. Nanging tak takoki ana kacang kok ora ana lanjarane. Roh kowe. Kacang apa iki? Lah iki Garuda udah kacang pirang-pirang. Endi lanjarane? Ayo. Serekalan ya. Malah ngajak serekalan pacar-pacar kok. Lah mulane iku upama ya padane kaya ana wong kok apa jenenge penggaweane mabuk lan sak piturute. Kowe sak 99% aku yakin engko upama kebar mabuk dinggo kumpul karo bojone. Engko anak-anak ya Dadine penggaweane ya mabukan. Penggaweane ya mabukan. Ora. Lha kok anak jelodot. Anak jelodot. Jelodot. Anakku iku kondang. Kondang penggaweane joget-joget bendina. SMP terkenal. Terkenal apa? Terkenal apa? Terkenal apa? Anakku SMP terkenal. Lapo? Meteng. Apa bongkok iki? Meteng kok terkenal. Lho, Wis dibojo. urung. Lho wong kae ya ngene iki lho wong umpane dhewe ngene ya malah duwe anak ya ngene ya ono bener mulane. Anakmu Bingungi wong. Beda Mas. Lah nang piye? Anakmu piye? Lho anakku wong piye-piye aku iku sidina sewengi rarane ya 2 jus ya Mas dadi anak-anak itu ya. Apa iku? Lho, Sedina suwengi 2 jus. lho tak kulinakno aku anggere sedina sewengi rarane ya 1 jus 2 jus. Jus apa iku? Jus apa? Ya jus jeruk, jus tape. Tak kira Apa jus piye iki kok? jus Al-Qur'an. Kira jus Al-Qur'an ta jus apa? Ngene Mas, piye-piye upama iki perkara gawe anak.
iya aku duwe nek ora kanca ora tak kandhani. Kowe nek duwe anak piye? Upama kowe ape gawe anak iku supaya dadi bocah sing baik budine, luhur, pituture lan sak piturute saleh. Ana carane. Carane piye? Perkara saka dina aja pisan-pisan gawe anak dinane minggu. Dino minggu ra kene. Ora kena. Sebab e Tutup. Nyendihe kantor dina minggu gak tutup aja. Gawe kudu karo anak. toko iki malah. Gawe anak kaya setoran bank pikir. Enggak usah bang mekar. Ana sing luwih becik. Apa? Gawe dina Senin. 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 Senin esuk Ya. wis diawali saka poso. Poso. Tetek sore buka ngono kae. Sadurunge buka salat maghrib. Nah, terus salat Isya. Wis wayahe bengi jerian. Iya. Lunga ning nggone pertelon. Lapo? Ya tuku jamu ya. Tuku jamu linggis bumi. Atoh-atoh iki malah ape? Lho itu dikandani, nek umpama kowe wis kadung bojo meplek-meplek kowe nek ora iso apa-apa ndak. Lho iki tak kandani lho, Cak. Lha saiki lho. Nggih. Kowe nek jenenge wong wedok wis siap. Siap. Kowe larang tuku jamu, larang salat, yo nek ning kono ki wong wedok betah. Aku MPP nek dirubung laler. Kok malah wong ketok poso. Yo puter enek to. Ana wedine, Mas. Ini apa? Supaya kowe ya persiapan lahir lan batin. Laire kowe ya mau tuku jamu. Batine mau resik. Tekan omah jebret langsung jikok banyu wudhu. Bar tekan mah jamu terus wudhu. Iki kandhan-kandhan sing becik iki. Wah, jikok banyu wudhu, bar jikok banyu wudhu. Bojomu kon nganggo daster sing suwek-suwek karo sing bolong-bolong. Yo wedi tikus. Ayo nek dikandani ngene kok. Sak ora-orane cara kaya kowe nyawang. Apa kuwi? Apa kuwi? Apa kuwi? Kok ana bolong-bolong ana brungut-brungute. Pokoke dasare bojomu suwek-suwek. Bolong. Disawang. Apa kuwi? Apa kuwi? Masuk. Terus bareng ngono maca Fatihah. Maca Fatihah apik pira? Mulai nek sadurunge kumpul karo bojo maca Fatihah. Fatihah. Ping 114. Kok Iku sing asale maune wis kaya linggis bumi terus ora sida dadi linggis bumi nah iya. Terus Terus mengkeret nganggur ah. lho la iya polane angger wong grusa-grusu aja grusa-grusu Mas. Wong Samu barang iku diawali nganggo bismillah, sholawat, insyaallah engko dadine anak ya anak sing becik. Bismillah bisa nae ngono karo sholawatan bisa terus brak-brak ngono ae. Wah, ya ora iso ngono. Lah nek kowe ngono dadine kaya ngene-ngene iki ya, Cak. Kaya iki. Dadine. Gak ngono. maksudku aja ditiru lakone sing kaya ngono aku tok ae. Ngono lho. Ya wis. Kula kudune sing apik. Ya. Terus Nyana dulur kuwi penting. Nanya dulu ya penting. Kandan-kandan sing apik. aku dhewe anakku ya tak kandhani. Kok kandhane piye? Tak amuk perkara nganggo jilbab ya. Perkara nganggo jilbab tak amuk. Iki bento tapi ada. Lho bocah nganggo jilbab iku malah solika malah apik. Ketara nek santri kok mbok pengen piye Mas Sotem? Ya, aku ora seneng. Lho, iki wong apa agamamu apa? Islam. Lho anak jilbab kan ora entuk. Ya jeneng ora entuk. Berarti nesu. Nesu ngamuk tak pancal kowe tak. Mbak piye? Anakmu mbok pancal. Tak pancal. Lu nganggo jilbab mbok Nganggo pancal. jilbab tak pancal. Wong tuwa sing model piye teh iki? Kurang ajar. Lho wong iku anake ku yo anake malah dikon nganggo jilbab sing sopan ngono ku wong-wong biasane malah iki malah dhewe teh kok. Lah kowe kan ora roh anakku. Apa? Ora ro piye? Lah anakku lanang. Jajalan. Oh, gadok petek kok iki. Ora nganggo jilbab ndak ora entuk dah. Ya ora oleh wong lanang kok nganggo jilbab masamu. Mulane tak amuk tak pancal kurang ajar. Lah ya dot aku ndiki nang omahmu. Aku dhewe wong Islam. Iya. Nah, aku teko nggonmu kan pengene salat. Iya. Golek masjid mubeng-mubeng nang nggonmu ora ono. Ora edan wujud pirang-pirang ngono. Lah iya tunggale wong masjid parek-parek ngono mau ya masjid kok iso muni ora. Sumpah demi Allah aku teko nggonmu golek masjid mubeng-mubeng ora. Ana lek lor dalan tandalan iki kok ya masjid kabeh, Mas. Nah, kuwi tengok-tengok apa mubeng-mubeng. Ya lho.
Sing mubeng-mubeng apane? Mau masjid kok. Ya yen ora ono cah masjid. Sesuk masjid parani jak numpak drimolen ben mubeng-mubeng. Nesu. Yo ora nesu wong masjid kok mbok luru mubeng-mubenge ku yo ora ono. Apa mubeng-mubeng apa lek? Ayo biar entuk keringet. Lapo apa Mas? Olahraga. Olahraga. Kok poli kono mau? Poli apa lagi jajega sih lagi setengah telu. Setengah telu. Esok setengah telu kan olahraga. Wong ketoprak iki rencanane dibali jam 7 esuk kok. Jam itu ora masalah. Ora masalah. Wis iso omprah ya. Ora. Dadi yo wis panut. Senenganmu apa? Senenganmu apa ya iki aku nek ape gawe apa ta apa wong lajeng. Ya aku senengan karo senenganmu. Ya aku nuruti kowe. Aku ora disenengan aku orjine diadai kok. Ya upama gawe pami gawe alon-alon waton kelakon gremet-gremet waton selamat. Ayo dinteni mbok-mboke kan. Dari gue apa gue ya? Kae mbae nganti ngadeg kira ngentek perkara ngenteni gede. Lho, mana apa, Dok? Oh, ndi lah, Mbak? Mak. Aduh, teng pundi? Mak, lho, wah umpan tak bari jam 7 esuk mosok nyamene wis sampe do mantuk. Lho tak dungano sing nunggone aku ae esuk kowe entuk rezeki akeh kok. Iki wong ketoprak iki mau ya ana pengumuman sapa sing gelem delok ketoprak ngasih bar bakal oleh hadiah besok kok. Sidane napa Mas, Kang Mas? Identitas napa? Tiga ya dia lo yu, Identitas iki. Hadiah apa? Karipan iku lho. Iki ora apa ya. Santai rasa kesusu iki. Ngomong ora disauri. Tak bawanane. Ya. Bawani kowe apa aku? Kowe iki. Aku ora pada iso bawa. Bawani kowe jam apa wih? mbok. Gumlah renggang segar Apa sih di gambar harum ngebai taman amameh prono satu karyola jaring driyo bersih ngoceh kumbang ambrengeng nimbrung indah mulya lintamane prohab ngaturke kanggo sing sepo-sepo dan mau anu orjen pun monggo tibane aja lames ya lah dipidhanke karo kantor bubur don omah layah-layah manut Bu
Ayo. Wis alon-alon. Monggo ya bubur. Ayo bubur. Wong iki aja tumis. Aja tumis kuwi aja sok seneng lamis. Ora tau aku.
Jadi wong lanang sing gagah perkasa tanggung jawab karo sanak keluargane. Nggih bisa ngas. Nggih. Apa? Gawe nek sing rancak. Nggih, monggo. Enggak. Ya wis, Sriping Gedang Raja, Sriping Gedang Raja, dereke bendarane ya. Kita ape resepsi awake dhewe ape resepsi. Sak kanca sak sedulur. Ya. Kencana menawi kurang sobo sinten sopan santun ing nggo nagonge Saputro pangasan. Ini wis terakhir, episode terakhir. Lakon terakhir. Allah iki jengkono.
Kalau ada wisata di Jawa, kalau sadar sampai jawaban kalian yang molor. Sampai ke sudah berpasak. Supaya kalau suka menggunakan nomor Allah, di mana hati kata teman, karena ajaran kamu semua. Selamat sedaya kawula